Aku kuwi ndek karep gedhe.
Mampriye iki kowe iki ben urip penak. Ora kok selawase bedol gedhe-gedhe tanggamu ki. Ance wis gaweane kan. Gaweane gedino ya iki. Sing kena nggo mati anak bojo ya iki. Lah iki kok nek kasil kowe ora usah but gawe. Kena kok gawe urip yo anak putu wong dosuk. Aku ora but gawe apa merdu kon. Nanti kowe takon gladen ki aku dikongkon wong. Judule ra kon. Yo, nek sing kongkon aku. Iki wong saka kraton Kediri. Wis ya lho aja kaget. aja sembrono lho kowe. Perkara aja sembrono kowe. Tenang. Kowe iki mlebu bulan. Lah sing perintah wong Kediri. Saya Punggawa. Kok kena tipu dane wong Kediri. Iki ora ngomong. Nek cedhok mbolo. Pangeran. Ayo. Sing ngomong aku jeng pangeran Kiswara. Iki megen-megen iki. Ora, dheweke ngomong. Ngomong piye? Singa bareng kancamu klumpuke sak akeh-akehe. Nah, wis kelakon. Ngenani makan sandang pangan kok tak cukupi. Lah, ning aku wani ngono. Nyatane sayang pangan yo urung metu yo. Sabar jak. Sabar Joko ning dalunan kono. Kira-kira karo Pangeran Keswaris kowe iki akrab manpo. Oh, diapusi lho. dheweke ngomong janji dina iki ameh ning Guwa Krata. Dina iki nek nganti Sulaya. Kamu sok sing bocah wis mbok kon gladi apa dulu? Jawab, Drun. Aja kuwatir. Nggih. Bosok. Nggih. Aku sepadamu iki kok ora gelem bosok. Padha nek Enjal gimana? Nggih, Bapak. Sampun. Nggih, sampun. Kabeh pakaryan wis mbok lakoni? Sampun. Gladen lah. Bela raga wis mbok lakoni? Nggih, sampun. Wis tenan apa ora sampun. Jaduk ora kira-kira. Wah, gitu kok. Kok nggih duka iki karep. Lah, kersane. Jaduk lan mbotene niku dijajal. Iki singa sapa iki? Singa sapa? Lorek niki lorek. Lorek kan. Rene, singa lorek rene. Lorek. Nilai kowe iki kira-kira jaduk apa ora? Aja kira-kira Nak lah. nyatakno. Ketoke kok koyo tuwek ngene. Santene sajan tuwek ning ngendel. Ning jaduk. Tak jajal dhisik. Singa lorek maju rene jajali dhisik. Sing ati-ati pedang iki landhep. Nek wani ya wani, nek wedi ya aja wani-wani. Udan Wis teklaku. mergo kowe wong tuwek. Udan Jajal kok padu terus. aku iki dadi penduran kok. Ngomong ae. Lah kari jajal kok. Ya, jajal. Ya. Tenanan ora? Heh. Tenanan ngono. Angguri. Ya. Iya.
tuwek lah kok kondang ketok iki. Ketoke kowe nek ana wedokan ya jengerat. Piro ae? Wah, kondang. Pacare. Piro ae? Piro ae wani mbok lakoni. Lho. Sapa meneh? Ayo. Kula nggih. Yo. Pilih nopo? Weteng, rambut, tangan, nopo sikil? Nah iki yo rondok kekertenan iki. Awake metekel kaya ngene jajal iki ototmu ketokno. Wih. Iya. Jos. Wis kaya walang etek-etek. Ana Jenengan mudeng binaragawan ta mboten? Mudengan. Nah, Iya. Nak spray ngetoprak dadi tukang golok gabah, Pak. jenengane kok milih putih. Ora apa-apa. Ah. Yo, pakai dadamu. Yo. Lihat. Mare. Oke. Oh, Lihat. sing tenanan aja. Mantek bengkong. Alah, Saking jaduke. Jaduk tenan. Iki umpamane perang dadekno pol ngarep ya. Iya, mati Yo, iya. meneh. Coba meneh. Iki. Pun Yo. iris kemawon. Tangan. Nggih, tangan kemawon. Tenan apa ora? Nggih. Kok jen ana apa-apa aja salahno aku lho. Boten kula tanggung dhewe pokokane. Lihat. Mboten saya napa mboten. Pripun? Jaduk. Jaduk. Nggih. Sapa nah? Nah, iki. Jenengan iku kok Jenenge arep jajal ya kaya ngene. ya gak pun ditarik. Wong iki ngerti polahe mungsuh. Yen ora persiapan ya padha wae. Sing kandhane Persiapan. Lho, sultan mah deret-deret. Walah, Pripun? sikile dagingnya ketek. Boten nonton dagingnya. Yo. Yo. Pun percaya. Ora apa-apa siji. Iki ana siji. Siji. Cilik. Cilik atos. Lah Nate. cilik. No. Tangan wis, sikil wis. Wah, guru saiki. Ora apa-apa tenan. Sing bareng. Ora masalah yo. Jaduk. Tidak senajan to kowe cilik ning jaduk. Ayo. Percaya aku. Pun kadereng. Aku percaya. Pun kadereng. Ning kurang siji. Yo, sical. Sampun. Sing rambute keribo iki mau ning ndi? Oh, Damiri Damiri. Damiri mau ning ndi? Iki jenenge sapa? Jenenge sapa? Damiri. Yo. Kowe iki wataking kesatriya apa wataking banci? ora damiri. Lah sapa? Damiri mendem ning kono. Lah kowe sapa jenengmu? Aku Sodron. Odron. Nggih. Mas Lorene pangeran Keswara arep jajal Ah, karo jajal jajal. Mak, jajal sing ampun mboten Pak balunge. Sing mboten wonten balunge. Ngono ya? Nggih. Mau dhewe pulang, Mak. tangan wis, weteng sampun, Den. Ya. Sikil nggih ugi pun. Bulu sampun. Kabeh. Pun kabeh kari setunggal menawi. Ya. Boleh piyambak. Kowe tak jajal aja nganti wedi. Aja nangis. Aja nangis. Ayo, umbine dibuang. Botone dikempesno. Silikno. Aja ngono. Aja ngono. Lah, ngono lho. Rene. Nggih. Wes, tatakno atimu. Ya. Manis ya. Prajurit ngene.
jenenge apa iki jenenge apa? Tenan. Hei. Tenan. Setenanan. Katanya Cileno. Tak jajal aja nganti mesti dikit. Urung nemplek. Urung tak apa-apakno kok wis dredak. Derek, urung. Mak, iki Mak. Kowe iki ambekan ora wedi aku blas piye? Raiku iku tak serem-seremno ya, Dron. Serem apane? Ora wedi. Wis tak mondol-mondol lah. Mondol ngene goblok. Wedi merang. Doraemon. Aja ngono ah. Iku sak tenanan-tenanan lho. Haus tenan. Ya. Jaduk, bleguduk, dukun sama laden sing barang. Nah, jane sing sampean karepe niki pripun? Awakmu durung ngerti? Dereng. Kaya ngopo kabeh bola rewangmu tak utus kanggo olah dolorogo? Nggih. Sing barang. Jawab. Wektu Jawab. jawab sampe rabi piye? Jawabku kula piye? Jawab Lah kene nang kowe. jenengan. Nggih, kula jawab. Sing barang. Nggih. Waktu dina iki aku duweni gegayuhan kang luhur. Aku duweni gegayuhan pengen dadi ratu ana ing kraton Kediri. Kowe ngerti apa ora? Sing barang. Anane aku olah. Ampane pangeran kok ngentir. Jagongan teng mriki kok malah blarak-blarak mriki lho. Ben ketoke dadi apa tenanan lho. Bablas seneng. Ngono ya. Nggih. Waktu dina iki aku kepengin dadi ratu ana ing kraton Kediri. Mergo apa? Mergo aku ngutus kowe mergo ana pepalange dhewe. Sinten? Kepengin ngerti pepalange? Nggih. Pepalange ya kuwi ponaan. Dalah. Angel ponaanku dhewe. Ya kuwi sing jenenge Sri Palwaka kudu mati. Sing ponaanku dhewe iso mati. Sri Palwaka mati. Nek Sri Palwaka mati, mesti wae aku kang bakal nglungguhi dampar keprabonan ing kraton Singasaka ana kraton Kediri. Aku ini terus piye cah? Kose kakean ngomong. Dasare ora tau. Angel tenan iki. Enten nggih. Mong nyawa siji. Yo, Wujude Sri Palwaka. Ampun melih nyawa siji. Nyawane Sodron dipun. nek nyawane Sudron aku ora njaluk mergo ora ana gunane. Ora ana sine. Kula sagahi jeng pangeran nggih. Kula sagah nggih. Yen kowe wis bisa mateni ponakanku Sri Palwaka, kowe ora usah kuwatir. Sak bola rewangmu bakal tak seneng-senengke pinten jam? Pinten jam? Ya paling ora ya 4 jam kebon Jam 4 jam lumayan. Ile napa ngetan? Kalau dipene sing enak. Ya ngulon ya ngetan. Lho iki ape lah apa? Maksude sing tak maksud ki seneng-seneng ya kuwi kowe bakal tak kei Kraton Kediri sak sigar semangka kaya ngono. Waduh, tenan bola iki. Kandel dak Ojo gelem. Semongko ki mbok cilik. Dene semangka iki. Semangka niku kok cilik. Ya Allah Gusti. Sampeyan iki nek ngomong sing apik. Maksude sak
maringi kraton Kediri. Nggih. Kersane mboten ngawis tarani jenengan kundur riyen. Aku kundur. Nggih. Aku wis ngerti bocoran iki. Pripun? Bocoran. Nomor apa? Nomor. Kira-kira menturune piro? Kangge nol apa mboten? Nol. Ya paling ora ya 2-8 kok iki mah. Ah, jenenge loro wolu. Hei, nggih, bocoran kuwi tegese Sri Palwaka ponakanku iki lagi tumuju ning Gua Klata. Cegata Patenono. Sendika dawuh. Nggih. Tapi aja nomere. Dan. Nggih. Aku njaluk pamit. Monggo. Sri Palwaka Patenono ya Sendika dawuh. Sing ora Surawani. Lho aku iki ngedepi ngalah saleh Prabu. Bareng ngedepi pangeran Keswara. Sirahku kok jenengan yo. Tapi ora ngerti karepe. Jane ya. Nek wong pancen jalukan kene yo. Ngene, ya Budidaya perkara Palwaka tanggung jawabmu. Kowe sing miwiti do gawe geger ning kraton Kediri. Sawetara prajurit kaperang dadi loro. Saperangan mbacutake nggone jaga katenteman. Saperangan sang supaya nderekake jeneng Sri Palwaka tumuju ning Purwokerto. Mula kanthi kuwi titiane jeng Pangeran Sri Palwaka cepake. Kados mekaten ngestakaken dawuh. Ora tantomo. Siapa makaryo? Nestya sanjata lumaksana makita-kita. Tanjung